Songo. Rong gunung kades
pas aku bergoyang. Ayo yo. Spesial kagem Bu Wiwi Widayati. Tan kantun kagem ugi pendengaripun Mas Manso Pitukono. Sopo kae rekmo ngambang-ambangku sajang kawe ireng manis lamun mengasap atiku kesengsem. Ayo gel. Rasa tresno ning batin ora kira rika wengi sliramu mung tansah beda ati. Ya, muga-muga terhibur selalu. Oh ngono to, Gel. Biasane iki ning sebelah kono lho. Sapa nih? Mbak Wiwin iki. Oh, iki hari ini Delok bogal sedelok tok absen. Heeh. MC tuwek yang bla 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 kok bar Bar ki ilang. lunga. Ning iki kok katrem ya. Bu Win, engko dastermu nek suwek lho. Soale playu rono, mlayu rene, mlayu rono, mlayu rene kaya bogel ngene iki lho anteng. Mongko setiaku atiku kapengin lagi sliramu aku limo sliramu Mas bogel I love love. Ayo Gel, ayo Gel. Ngene yo sepira gede rasa tresnaku mau kanggo sliramu ya wong ayu. Tenane Mas. Aja nganti kowe kanggo karo wong liya ya wong ayu. Ora. Yo. Rek mau kembang baku sajak awe-awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem tenan wong ayu tenane wong ayu apik kok wong ayu tenang
Joko Gerdu lepus wae. Ayo
kita sing tayupan. Napa kelapa? Pak Tri, kapan lagi Pak Tri? Miring-miring Dek Cahayu Kijing miring. Garape versi Mentir Sragen. Monggo parian, Pak. Parian monggo. Jerik lurik suwe pinggire jati lirik ana sing duwe ayo ayo Mas kijing mireng ayo ayo Mas kijing mireng sendok borok kir-ukiran ora ketok dadi pikiran ini rasane nongko kurang lagi tambahi gula kaya ngene rasane wong tresno rina wangi katone ngoto Mas kijing mireng ayo Mas kijing mireng tembak ting calone jare kapok jaluk maneh ayo Mas kijing mireng ayo ayo Mas kijing mireng jalalilu sawirane Pak dari parian. sawirane jalalilu ayo Pak De Monggo. Ayo. Etan baling ulon MC-ne njaluk wedang jeruk. Ayo Dek, kijing miring ala ayo Dek, pen ayo Dek, kijing miring. Ayo yo, kijing miring. Pen ayo Dek, nyambil bolong sisa bajing. ayo Mas Ah, ya iya ayo ayo Mas ah. kijing mireng ayo kuning ayo meyen lagi kesanjing ijo-ijo godhonge turi komleang godhonge nongko ayo kanca sing ati
disampirke MC-ne njaluk wedang jeruk. Jaluk sapa? Sambi utut ngombe kopi wis mo alit angkringan kopi
kadeng alit iku saupama tansah gumandhil bisa nyata iku ngono bebasane kopi
gawe